nungsa ora tatanan lho Bagong ae nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane nek aku tok nyek ora masalah nek ganjae kowe wis ngece karo bapak sedungo bathuk senyari bumi nadana wong sedungo jembaring bathuk nadana wong sanyari jembaring bumi tato tais pecating nyawa blabaring yudi lho weh lah malah menteleng matane matamu iki dong iki ratu ben ra urusan telek ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wae lho ana apa-apa latang dhewe ana kuwi gak mulai ana cah jireh ora sampean muni pripun nek pancen wani karo aku ayo ngadeg-adeg padha karo aku oke mengadeg kok angel Mas anggepe kaya kula niki wedi karo sampean. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tawaneni wong sampean yo ngeyel kok. Sampean niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyauya sak penake dhewe. Oh alah. Dumeh kula ming kawula cilik duneke wong kere. Wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sih nuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu kere ora wedi karo piyayi lho nek ngono kowe wani karo aku iki nang kene iki suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono kowe wani karo aku mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar sampean ki eling ngono sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon Bagong iki kowe kudu nyoblos aku golekno wong 40 Petro aku golekno wong 55 Semar aku golekno wong 45 kaya ngono kok sampean ra kelingan saniki barang lu gak dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra wah sogok gogrok saka kursi sampean muni ae saiki suwe-suwe dinengke karo wani ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara ora nganti wong anggere ana panganan mari nekat anggere panganan kok mari rumangsane ora anggepe sak penake dhewe wis saiki tak takon karo kowe kapan kowe omong nyata kawan Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset sprene sing mancek watu nyok kena banyu nyok ora manut ombake ora terrealisasi babar blas manusia macam apa aku malah suwe tratapan Gong arep dadi apa kowe nek ngomonganmu kaya ngono kuwi nya satu seneng ngegrab minggat kan kok digawe decar kon ngegrab wah iki ngisru-ngisru ya Tru aku wis menteng tenan malah kowe sing jireh kowe sing wedi rasa nyangkem meneng iya menek nganti dadi perang piye nek dadi perang piye lah tandangan waduh ora sampe-melu ora apa-apa malam ini tanpa Petro Bagong jalan waduh ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak saiki ngene bae tinimbang iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki kowe saiki bali nanti lho ning omahmu bali padha karo bapakmu
bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke ning Baong Kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar iki mung ketibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun Kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, jebol kayu bulan, utung entuk lintang, tangan kelakone jebak wuruke. Bong, le sadar le. Pendak-pendak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged nudari perkawis menika kala wau. Mila boten mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika sampun sinebat kalih-kalih ngatunggal. Mlebok menawi wonten sukalan ing penggalih Paduka Yayi Prabu. Keparang bebantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu Ndorowati. Koko Prabu. Bila sak mangke parenga Paduka Kanjeng Koko Prabu saranta sawetawis. Krana Pandhawa menika boten namung kula piyambak, namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung yen kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waliyane Projing Ndorowati Werkudara Sagu. Nadan didhawuhi munggah gunung jegur segara. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadan ngengrahipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula boten badhe selak. Koko Prabu nadan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadan paribasan kadawan mlampahing lebih beto barang ngarat kula boten badhe swala Koko Prabu. Koko Prabu Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya ngaturi paring dawuh menggah menapa ing kedah tindakaken punta sakadang boten badhe selak. Yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raosing manahipun ing Raka Ndorowati. Mugi dados ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndorowati boten sanes kejawi namung wanter sabdaning jawute ing sampun kula tampi negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi negari Ndorowati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Yayi ratone ratu tama pati-pati lino pranaya katyasraya panadare becik-becik parandene tan dadi tali asing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra beta kang reribeti nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Raka Ndorowati nata ing Amarta Prabu Darmakusuma dadosaken legek ing driya datan musik nganti kaya Tugu Sinokarta ya kaya Pratima Kencana nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwa ganten wardu jarwa ngecong nah durung abang durung manding sasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping kuli kok sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ngemacan ora ke gajah medhus saka wantilan kejawi namung utusan sing karang adempel atmajanipun Lurah Semar Lurah Petruk Semar kula Bagong ing wantun minggah Datuloyo miyak kang samya sumewu manggrung pring para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalan
silanira ngajamaken astanira astanira pisan dengan dika magawe prana yen ngandika magawe prana Koko Prabu durung ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Ndarawati jagat wayasaning Bathara Wayapura jagat yayi najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Negaring Amarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengandika lenggah Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha raja sakratanira Panakawan Petruk kantong bolong nuwun amit pasang kaliman kabeh tinebene nglodoni dumawing tawang tuwang sinuwun tinepatno ing tulamanu menawi kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma iya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayan ing kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho le omongan iki neng negara utawa neng kraton aku iki wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur Panakawan Bagong padha harja sapraptanira Panakawan tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Sinuwun Panakawan Petruk padha raja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana menawi kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe Petruk kantong bolong padha raja sapratamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih ya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapratamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelucik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah iya Petruk nun slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa Bagong padha raja sapratamu
Ndara Werkudara wilujeng budi kula kantun nggih, Den. Yo tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong kena kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es kok piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing alembono karo kowe. Nadyana rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsa, lecek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Ora diajeni ya kuwi. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Kono kawan Mitra Padharjo sapratamu. Wilujeng Den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Kono kawan Bagong Padharjo sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kono kawan Mitra wonten dawuh sinten? Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenengan ingsun Panakawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira, nggih. Sababe apa kok utusan kalawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbok kok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pedak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Panakawan nggih. Lah kahanan ing wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhisik cilik dikula-mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep apa to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhekmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pundhekmu Pandhawa. Negara Ngamarta ku biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang kunjung pasir bukit loh jinawi gemah Ripakarta Tata Raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral nggih. Kuwi apa Petro? Oh iya lali ya. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan kuwi apa? Manusiane krisis. Iya.
Piye le jelaske, Gong? Kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki saniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, bener ing bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Wong bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iku ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing mati saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sakadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Ngamarta mujudake negari yang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki-mriki namung badhe mboyo punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Yes. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tekas. Apa urung kok gurun kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama iki dilelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak tarin karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tarik. Apa sing dari kegayuane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 sada. Petro, nuwun. Omongo karo bapakmu. Yen Banten butuhke Prabeya. Kowe prapta iki mau kok Prabu uga kepareng rawuh. Uga mbutuhake pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk.
Iya kono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinten Prabu Ndarawati. Sebabe Sinten Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmul Temah Jati, Jati Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Gok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus Klima Sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Kaya aja iki ning raton. Nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lekmu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Nek kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wah lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti nang mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus dak-tredok ning ngrampungi karya. Ngono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok anu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman
kagem Prabu Dasamuka sak wadyabalané sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati karo Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Pantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya, iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingi sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasawenge sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njrope kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep nglarah nendi. Ah, ngrekoso. Wis,
Kurawa krungu Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembek kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran sukertaning bawana iblis lanake Bagong. Bagong. Kono terus rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sundarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wega aku nek tok duwe ngono kuwi. Cajirer. Oke, kamu duduk situ. Iya. Pak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalek ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampeyan kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe ngomong kene dhewe muni yen kok kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Miang Kimasada. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki apa? Napa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa paukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambune Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Kimasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unekke sampeyan ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dianggap drawa ya bedes wono bebat tegalan. Entrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Yayi Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa, mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap.
Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek nek panjenengan niku menekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Praga Wilih wates kok sabaraning manungsa ora nggih wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana kuwi gak mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mengadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tawaneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dume kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lu gak dampar. Negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedan ora nganti 3 kedheping netra. Pak sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Nek kaya panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kawan. Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene sing mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan gong. Arep dadi apa kowe nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nya. Satu seneng ngegrab minggat kan. Kok digawe decal kon ngegrab. Kowe iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora sampe melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petro Bagong jalan. Waduh.
Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbang iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke ning bangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar ku ming ketibal, bapakmu ki ming kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, jebol kayu bulan, utang entok lintang, tangan kelakone cepak wuruke. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Bayangno, mangkel tenan. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek ganjae kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong senyari jembaring bumi. Tato-tais pecateng nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane, matamu iki. Dong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe sangka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye mau? Piye mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bathangku? Aku sing mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Omongmu iki piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kadedean. Nanti pawane nek kadedean. Omonganmu iki Nendi papane wong nek kadedean metu Jawa, ora metu Gretel negara legane ati kowe. Yo. Iku bali rene to, Ameng aku si Baladewa kok pira kowe. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhek bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngono nek cilik-cilik lho. Oh, aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena apa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Nek Pandhawa ngerti ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwuru-wuri kembang ora.
diwur-wuri kembang. Wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Aku nek aku nang temandang dhewe aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nang pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya lho. Iya soko. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Medri tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Sakit Ndara Janaka. Mamen nggih Ndara Werkudara. Udu. Ndara Werkudara nyen pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Krusdewa nyen pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantang. Kula sok boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Amanira kang mitraning asta aning asta Yai kula wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhalan kaliyan Petruk Kantong bolong sumawana Bagong mugi wonten sukalelaning penggalih kula iki badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos nurut mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasuruhan kaliyan Ponokawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu dawuh Koko Prabu Werkudara nggih Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati lawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku
lan aku percaya lawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purwasisane barka kanggo Koko Prabu. Menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wonganing Jawata Koko Prabu. Paranggul mungguing ayuda kewapak bawanya bentar bawanya bentar kewawaknya mungguing aloko Durantasena iya Petruk iya Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon mbondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa ki arep ora atune seneng ngapus-apus kae. Hooh. Mesti iki kontol dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Taja ben gelem ngrakket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye kok? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk, nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep ora do gentro ning apik iki. Nek tak omongane, iya omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ke Taman Pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kelimasada. Terus geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho cah gleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok Taman Pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melancong. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Pak. Iya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanun maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye?
Semar anu Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandha bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semar kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Kowe digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan dindi ta? Anake kok diwaku-waku ora dadi mplok. Kene iki lek ndelokke melu ngelih. Oh, caedan. Nah, Semar dunake nonton niku. Aku lho nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kaya wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kene nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak lani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe urung tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu-metu dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyekel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Lah kakangmu ae Gatot Kaca karo Antarja piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya, Tru. Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ojo kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge gleleng ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe didaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Wah, kowe iki kula mawon to lho. Moh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petruk. Truk nun ngambek-ambekan. Petruk sing ngambek-ambekan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Ora tok irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petruk. Ngambek-ambekan terus nggih. Tete prani mangan anong kari cotho. Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso masrep ngono ya, Tru? Ah ya ndoro Antasena iki ayambu kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dong gleleng tenan iki. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur, sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Mudara. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antasendok. Antasendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya goreng ya entek. Ya unek-unek iki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben wae. Kula tak jajal ambles niki nggih, Den. Yo, ambles ombi. Carane pripun? Ngambek-ambekan terus ngelekan. Ho! Halo. Ding. Ah, pujak-pujake jegluk sapi teng ndasmu.
Ora elek ta pujan-pujan ya men. Jedul lan jedul. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jan waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendrenge. Tolong difotoke, Truk. Fotoke dhukulmu. Oh, medun. Iya. Jujur, nggih. Kowe wani karo Sya Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora kandhani? Bagong niku dikandhani wis angel. Mbok aku diutus dari Kanjeng Mbok Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakatan rampungi. Yen ora manut aja lakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Coco muntak lirik netap duka yayasine pe netra kocak ngondarandir oh malang terik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru mergo sampeyan nuruti karo kekarepan Isuh Prabu Pandura. Mboten napa-napa, ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo kanca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe selawe taun to.